Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo mae arep dijak Mas Andi. Dolan pemirsa tilik bayi. Koncone Mas Andi pemirsa yo mbayune kan babaran wis ana kemungkinan ya wis ana selapan menawa. Iki dadine koncone kan muleh sisan silaturahmi pemirsa. Berarti kan gak tahu. Berhubung mae dijak ya wis, ayo lah le ben roh ngono mae. Dadi kingko wis tekan kono ya pemirsa. Iki perjalanan Mas Andi tak kon sekalian nggawa alate kerja dadi ini ben ora kesusu. Wis. Kula 6 ku. Awas Min, wi tiba kok. Aku nggo helm ora? Iku tak dai tas apa ngono ae? Hah? Yo kuwi. Nek ngono kan wis. Hah? Aku gak nggawa jas. Kaos kakimu wis. Lah kuwi klambi putih gak mbok gawa? Apa? Lah tek boket ning dingkil ae. Iku ketange lali nggo. Ayo. Hati-hati. Iku kan ditekek kono ta wi. Pemirsa. Soalnya iki mang yo mari gak rencana pemirsa, dadakan. Dadine yo rondok grusa-grusu. Hah? Iki pemirsa bane gempot dadine ngompa dulu. Tutupe ban hilang pemirsa. Kemungkinan ya pas Mas Andi kerja. Pasar Merah. Buka nih. Bakso no buka. Jualan budakan.
pemirsa wis teko omah. Ki mang mak ape nyungsep tok pojokane lek Mis. Sampai tiba. Maklum mak wis suwi ora numpak motor. Nyah pi tulung. Lanang ya aku. Amburadul kalau. Nyah tulung helme. Cek kita unboxing. Lah iki mang make sekalian pemirsa yo. Kan soalnya neng nglandean mau mesisan Mas Andi go seragam dadi mak iki mau ngeterno. Terus mampir sekalian neng grosire Mas Andi. Maksudnya sing dikerjani Mas Andi. Dadi iki tasen apa wi? Dijupuk. Ya, nanti. Dadine iki mang mampir terus make kan kebetulan yo stoke sabun. Walah ki mang gak mek sabun umbahan iki. Sabun kubane mak entek, sabun nentus entek, sampune entek. Jadi ki mang mak mesisan karo golek kuwi mampir sekalian ngeterno Mas Andi. Nek numpak koyo disawatno pemirsa soalnya kan saka kono mang 1:30. Lah sedangkan 1:30 luwih 10 menit apa pira wis kudu tekan pekerjaane. Jadi ki mang Mas Andi takon apa kuwi jenenge? Montore tak go balik aku dadi dhek tak tinggal koyo ngono. Sekalian golek mie. Soale nek anu ki iki duwi pengen rumput laut. Kopiko dienggo nek anu. Lah iki mau endi seloke wi? Iki mau saka iku. Saka tilik bayi. Sekalian lho. Sabune ono gratisan, beli 3 gratis 1. Wong wedok nek blonjo senengane golekane iki gratisan. Oh, iki mau dewi. Aku mau Wis, kaju, Bu. Lah ndi jajane? Wes iki jajane. Oh, iki mau mampir. Jajan cilikan. Iki mau saka kono. Dikek iki pemirsa. Loh, mairan anu. Wes pecah engko. Pola mojake wi, pola mojake. Lah iki berhubung panas hawane. Lah buka iki lho jajal rumput laut tem. Bukan enak. Lah iki mang yo sisa niki pemirsa. Tunggu ame-ame. Nek permen iki dienggo nek metu pemirsa ben ora iku. Antuk. Wis ki nek anu kon mie goreng ae. Timbange ning gone bakul yo Sisan. larang. Kaceke 500 dewi. Dadine makmu sisan tuku. Apa jajal wi? Enak wi. Rasane koyo opo? Rumput laut. Enak. Ya Allah. Ini kok disenengi. Wong desa. Lah kowe wong apa? Wong Jawa. Nah, ini tek Nang ilatem ra entos. gak enak. Enak. Gak enak. Gak enak. Enak. Perlu dicoba lagi. Mah aku wis Gak wes. Tapi sini sithik. 10.000 ya wis. Murah ya 10.000 ya. 10.000 wis ora rasane rumput laut. Ya bojok mongan mak. Enak iki lho wi. Doyan aku. Gak doyan iki. Beneran gak doyan? Dan coklat yo. Iki jajan uler-uleran. Enak kok. Mambu duren. Enak iki daripada rumput laut. Nah iki. Aku juga gane. 10.000. Masa 10.000 pemirsa. Wes karek. Iki ya 10.000. Iki lho mang bandrole. iya. Karek 2.000 duwite mae. Gua aku kuwi Lo. kan kesuk ada Pak bayaran.
Iki pemirsa. Aku Setruknya ora ketok. Oh, iki delok iki. Yo kan. Iki malah murah iki mokan 9.000. apa-apa enak kok. Perlu dicoba lagi. Wekmu gak enak kuwi rumput laut Enak kok. 10.000. Bek ning labu gak cocok. Ayo temu. Mak jagone belas kok. Ma. Nek dibeli jagone pitike ora ngendak-ngendok lho, soalnya gene lanangan. Wis. Walah panas ra umum. Dalane pemirsa. Aku Dalane guyu mango peceblok ning kono. aku apa mencelat mang ya. Mas Andi nek numpake koyo di sawatmu. Aku peceblok pemirsa mang, tok anding enggo-enggoan embul ngono. Enggak nelek meso. Kok nek kuwi karuan mae wis tiba. Gununge ping pindho pemirsa ambek Mas Andi. Pas budal mae ape mencelat. Pas ngoncek giliran pas mulai pojok-pojokane lek mes mae tiba. Wis wiran numpak motor menggok sempit nenek watu ketendang langsung gelimbung untung gak jerental ya termasuk mae jek tegen juga Untung aku tuh gak tuh paling sikilku melihat ngene. mencolot ya Anu, untung mang sikilku ogak tak biasa ngene, tapi untung aku melok ngene. Nek gak aku sikilku menjero. iya untung begagah ya Heeh. ya wis kaya ngono biasa wis dipermene Aja buka. Ayo buka. kenapa tek ra oleh dibuka Kan tukungnya kan bundi ya. iya iki kan sing kopi susu gak sing kopi tok tapi regane padha ae gak usah dibuka iki Wah, nggo padangan pemirsa ya wis yes pemirsa cukup sak menake mau ya videone mae ambek si iki anak wedok ambek anak lanang mau walah nek numpak gebut weh kucingnya yo. Oh, mak kowe kalah karo kucing ilate doyan kok. lah iki kan mambu anu Mbok kok. mambu asin-asin amis-amis piye ngono Gak caraku. yes pemirsa ya cukup sak menake videone mae nenek salam tingkalaku perbuatan keluargane Malugini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ning ngalir kok banyu kali agung koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.